ngaturaken satunggalipun panyuwunan saking kadang sinoman ingkang wonten wingking. Monggo Mbak Siti, monggo katuran jumeneng malih mriki. Lan sugeng rawuh para tamu ingkang nembe rawuh. Sugeng pepanggihan kalian Yu Yelis Tabudaya. Kalian Teguh Pro Audio Firly Setti Production. Monggo. Bisa semayanan makate yo mengana jere nyengkrungu tuli bujange ngendang nang kene. Nah Edi ceritane nang kene ngertine bujang pancen Edi iki nang kene akeh dulure. Mbah salam saking Edi nggih nggih Mbah Putri jan kabeh mah kudu Edi kudu konco sekolah. Siti Yung ditakoni biyunge nang kene Yung rek arep njaluk lagu apa abi yo miyu. Orang kok mangkate bisa semayanan ya? Aja gelut yung aja keralah, sing penting akur. Takwai lagu apa lah? Nyuwun lagu mboten Mbah iya. Putri. Bingung mboten. Ming midhangetaken mawon. Kali aja nderek ngibing. Oh, mbok melu ngibing. Anu mboten biasa ngibing. Ya wis, iki sadurunge diparingi liyane, mawon ana panjalukan saka sinoman. Gih. Lali janjine. Oh saking Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nyuwun lagune Gubuk Asmara. Mbak Ayu sing ndi? Mbak Ayu sing duwe kamar e. Oh. Sing go ganti. Sing kamar digo ganti Mbak Ayu. Nggih matur nuwun. Nyung mbek krungu jere adine pengantene be wis cewek, delamaning jere baring wulan ngarep ya wis mulai edek-edekan. Ya setahun ya bener pindok. Ya Mas, bener ya Mas. Jare bulan ngarep edek-edekan, ngesuk tahun ngarep berarti edek maning. Ngene maning ngapa padahal? Nggih, diarep-arep mawon, nggih monggo. Diparingi rin Mbak Siti. Nggih, donga dinonga muga-muga kasembadan. Amin. Tambah sedulur. Monggo. Mbak Ayu mbok pilih ngersakaken joget monggo-monggo sing nyuwun. Mriki mriki kanca-kanca JKC. Bintang badan dari hiburan malam. Mbak Ayu sih sing pundi Mbak Ayu? Mbak Ayu sing pundi? Mbak cantik. Ki ora dijogeti ki ya. Lengger kepar wong joget. Sing endi Edi? Wah, ana lengger barang nang kene ya, Nak. Ana lengger nang kene Kang Mingin. Bulane komplit ya.
Pak Karsum malah wis ganti busana, pantesan tukang riase mudun. Jebulane Pak Karsum mau main-main kelambine lalu nyelang ya. Ming sedela ya. Dijaluk maning nang sing duwe. Nggih, niki mangke pengantene nggir pun sikap foto, mbok badhe melu hiburan teng mriki. Mangke dikancani karo pemudane, nggih. Pengantene dijak mriki kon melu hiburan. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Men keton semangat. Nah, monggo Mbak Siti. Catatan sajrone ngati. Catet ora lah. Ora absen ya ki. Ora. Ora ana sinyal ora mau absen. Ayo monggo Mbak Siti. Catetan sajroning ati. Tur kagem Mbak Ayu. Mbak Ayu. Okay. Ayu sapa ambo mawon. Jajal nyong tek takon. Niki Pak RT-ne pundi? Nah, kula tek takon aring pemudane. Angger tenggene kula niku ngerana Pak Hansip agi namung digawe kan kadang-kadang anu seneng lagu, ulih joget ning nang kene ora ulih ya. Ulih. Oh, gawene joget masalahe Hansipe nu mandan nom, iku maksudku. Nyong yakin nyong batin, nyong batin biasanya batinmu ngono kenapa ada ya ngono pemudane CKC seneng dela-dela di mek-mek imas anggap aja nyong ora kepengin nih gue kok Pak Hansip kira-kira mantan kondusif mriki mamon mboten apa-apa Allah kae aman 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 tenang bae Pak ngoleh dadi ngengken malah srepete kumat daripada tingken mending dintokna ya Mas dintokna ya Mas ya dan gue kone Mas daripada tingken dintokna bae. Ya sementu-mentune lah Pak. Nah, mau jadi penyakit. Nah, lagune ya diane. Nah, terus ke kandani Mbak Siti, ora mung mengko ngersake lagu. Syukur-syukur sing teng mriki rawuh melu nembang.
Mas biasanya sing teng mriki nyanyi sing pundi? Kula kan mboten pati apal. Mas Wisman kenal ora sing biasane nyanyi?